dedelan rene mbokku nenek. Ngono lho malah. Ora Duh, Bok iki lah syukur jajanmu jek akeh ra nek wong sing mara. Yo, Bang. Kaya gara-gara kowe gampang nesuwan, syukur. Nyapa nesuwan ya ning kowe kuwi gara-gara kowe kuwi lho. Nyapa kok? Lah wong riya ditinggal lencen mbok tutup ae. Wong lencen yo malah wedi lho, Rek. Yo bah to nyapa. Jajane utang ngene iki mbok pangan dhewe. Heeh, mbok pangan dhewe. Pangan pitik ae. Alah, lha wong kuwi lho ya tuku kok dipangane pitik. Kok dia dhewe nek doyan kok dipangane pitik, kok ya ora ngenah ora. Lah ya makane jon gampang nesu ngene kok malah ngene. Aja dolan ngene kae. Kuwi ega kae. Wonge nganu gampang nesuwan. Malah dolan rene nyapa nesuwan opo tak sangoni angger ya cah cilik-cilik kuwi palas. Alah kaya lha kok kaya kowe kuwi ora nyangoni gerang gaplok wis mari nyambut gawe barang nek cah cilik-cilik ra gelem nyangoni. Ya kowe kuwi to sing goblok kok ora giyen abang. Nek cah cilik ya wayah lebaran. Napa THR nek cah. Aku kudune ya mbok sangoni ora mbok sangoni kok. Ora lho kowe sak pira kowe iki? Njaluk disangoni iki. Kok ya kok ngalah-ngalah nih. Delokan makan jajan jek akeh lah lho. Ya ben wong pancen aku tuku jajane akeh kok ya. Kaya Makakno. Lah enek wong mingket ya lawange dibuka. Lah salahmu lha kowe nyapa kok gak ning omah? Nek bocah nglenceng cah cilik ngono. Aja delan rene mbokku nenek. Ngono lho malah. Ora tau aku ya. Ya Gek piye cah stres wi. Nek bocah nglencer kaya kon mulih. Ya malah bocah cilik Lah salahmu wae metu wae kok. Lah piye? Lah jaremu kowe nang metu ya kowe takon tunggu omah genten ta kok. Gah, tutup wae ora terima tamu luar dalam Lah kok. ngene iki nek mesen jajane akeh nyalane wong. Ya ora nyalane aku iki syukur ngono tok lho. Ora payu jajanmu. Pangane dhewe, lah ora payu dipangan dhewe ya doyan.